Fik, piye sih dopo ora dolan game? Game apa? Mobile Legends Free Fire. Dolanan apa iki kene kok gak dijak? Dolan Mobile Legends. Sur, gelem apa ora dolan Mobile Legends? Kon tak kok kene ya jelas gelem. Ya wis nang logino ae dolanan. Wis nang logino aja buka liyane. Yo, sabar ta. Dek, kemut Mas ta? Ora Mas, nang ndi? Kula temut ngene Mas. Oleh Dek namanya Surabaya. Nggih. Kula sirat rumiyin. Kedal kula di kelambi. Nggih Dek, nang tindak. Injih, kula badhe sirat rumiyin. Kula boten kelambi. Pak, sampean kira apa, Pak? Bapak masuk angin lah. Kul Mas nantangin lah, Pak. Jadi Mas No, nunggu jadi jigeran nih Bapak. Siapa? Tak Mas nantangin. Macam kali situ ya Pak No. Yo. Tubas balik. Injih, tubas napa? Atangin enten tak balik. Enten, sapa sing masuk angin? Bapak kula balik. Lho, sampe iki gak anake Pak Fikri. Injih balik. Aku anake Pak Fikri. Kok iso sampe masuk angin ku piye? Oh, bapak wingi aduse ke wonge. Ini gara-gara iku loroe. Oh, ngono. Nggih. Dongakno waras. Nggih. Fik, mrene yo. Rewangan bapak ngisi plafon. Akeh sawange iki lho. Iya Pak, kula mandat sapu pandang rumiyin. Fik, dino Mas Tri bapak nang dhuwur meja pisan iki lho. Iya Pak, kula menika masih libur. Kene-kene, kalau ora gede koyo ngono lho. Iya Pak, saya pun setunggal minggu pisan kula resiki kok Pak. Pancen kudu ngono, mira sok minggu kerja bakti maneh ya kuwi kok. Nggih, bini kula retani. Sing hati-hati lho, Fik. Iku ora diretak plafone soalé. Iya Mas, kula hati. Yen wis rampung rewangi Mas nandur kembang yo. Kembang apa, Mas? Iki kembang oleh kunyuwun daleme Pak Adam. Nggih Mas, mengke kula rencanipun.